Posone wis teka dan tobat ben ra kakean dosa. Mumpung ana kesempatan ojo kakean alasan. Mung wulan Ramadan kuwi setahun pisan. Posone wis teka dan tobat ben ra kakean dosa. Mumpung ana kesempatan ojo kakean alasan. Mung wulan Ramadan kuwi setahun pisan. Posone wis teka dan tobat ben ra kakean dosa. Mumpung ana kesempatan ojo kakean alasan. Mung wulan Ramadan